pucuking awdaka kang kasaput pedhot peteng degek tansah amendana. Aku maksudnya gede. Endang panghayat dadya himantaka. Karya tetela kang gumeyak wujuding cucuk kang ngoceh datan jujur cucakawa datan kuciwa manuk kodang iya ngidungaken tetembang manuk jalak kang lagi ajiklak-jiklak ajak-ajak kalawan persi penjak gagak tuwin empret urang-urangan. Mangkono toka indahan alam rasutan ing wanci enjang ananging kala-kala kasor kalawan kahananing sitinggil ing kahananing sitinggil bebasan kaya Indra Prahasta indah kaya awaning swarga kang dadya idaman para jatma manungsa titah wantah kacipta kang maha kawewasa maha nasa yang widi ing kono ana pepetan sekarang kang nedheng-nedheng ingkang amrit kang hanggondo arum ana ing bu umare jiksmane ayo kuwi bek ana ing waktu Wala rapanoro benanganten Putri Mas Ayulina Ristiani den pepais karmati lirkat doden runci purham sari sato cacahe benai dadi cucuk lampah nih ngoten niku Bu ngemek-emek tangane nganten Oden Pranojo sing sekapat ning ageman pindho cengkir gading peningit jebol-jebol mekak madya punapa ku badane sarira den apit rama dalah ibu tan karasa praptengan kang tinuju arsa minggah wonten ing sasana pepanggungan pratandhani sawega arsa nderekaken tata titi gelar adat widana kang arsa lelampahan apa to sak temene den meminta Mas Ayulina hanamung meminta rahayu sagung pamudi arsa lenggeng gampar kang ringgo adi kaprasi tebak dampar kencana kalamun tok kawijila pangandika arsa ngaturaken sugeng rawuh mring para pepunden ing kaso paring berkah pangestu ginya arsa lunggan samudhaning bebrayan sini kengsa pradana arsa babar Sibotasto mengatakan para lengkap putri sakus wabinanten putri menggait dampar kang rinenggo adi kaprasi nebat dampar kencana anaturawe kang ora saking sasana parana arsa mijil binanten kakung ginarujuk mring para kadang Pandhawa uming swaranya kalebet cinandha kadya cantuko kang radya lumban ing madyaning karit Satu dua. Gusti mugi wahyane mangsa kala dumawen kodrat saking panguwasing Gusti kang agung. Nalika samana ana titah Gusti ingkang asipat dalu tanapi wanita kang sumedya dedolan tapi jejere kadosan ngancik alame madya. Ilolo jaring para kina kang dadi pundi-pundi sarta hangluluri laksita harja ulan edi endahe budaya. Umring sesanti tistising tasmasu dimandhawani budaya tulus. Budhatan kesambut hidaya
tulus saliring KST kanggo juara kautaman ingkang pinarangake. Mubyar busananing pinanganten kakung kang angemba busana Narendra ya busana nata lamun kadulu katon agung Prabu Mewah Prabowo agung ateges kebak ing kaindahan kang saya diluhung Prabu ateges pindha jejere Narendra kebak ing kawibahan luhur Prabowo sinung Prabowo adi endah pelangoni. Iki ngomongku gawe sing apik iki dingano karo YouTube iki munggah kabeh iki YouTube iki apik nek kae ketoke dibusak nek bae. Tindaking sang pinanganten karuan Suba Manggala Suba dedeg pideg sopan awak Prabowo Sembodo ing Drotan Mingkuk saliriki. Kendel ing madya arsa kaadanan pasrah tinapi langkung rupi. Kasuwun Duta Sari menyebut Bapak Sukirman sekalian Ibu Kang Sumedar pangandikan sinebat sabda pangandika pasrah keparang linggar saking kalenggahan sinigeng sora pratunggu wasungka puji pangastuti dawuhipun pinanganten kekalih matur suwun nggih badhe kula atur lenggah wonten ing papan sakawit jenengan boten santebe-tebe nggih mriki mawon. Renacek Katoto juru panggo busana turgenging panuwun dhateng panjenenganipun juru panggih Ibu Santi AMK ugi rias nganten kalora kang dipun pandhegani panjenenganipun Nimas Ayu Reni ijine saking laladan bojo matur suwun bilih kalora tasih ngudi kabudayan Jawi. Kaurian sir penganten putri jengkar saking dampar kadheraken Rama Dalaibu kinanti mring sasana kang pinanci kapratitisaken sang juru panggo busana ya juru Suboga saya caket den ira lumaksana pinanganten putri mangkono usprapting uwan kang tinuju naya penganten kekalih samya habangun tingal tempu ing pandulu catur netra linambaran buti luhur sakala wonten daya pangaribawa saksana kumlawe astaning pinanganten kakung arsa hambalang gantal mring pinanganten putri datan sarata gya gumanto penganten putri gambalang gantal mring pinanganten kakung kang sinebat gondang kasih kelawan gondang tutur punapa temenggah bebakalaning bebalanganing pinanganten sanembit pranyata wujuding dinamel saking suruh kang lininting tinangsulan lawi wenang suruh yen dinuru siji lumah kelawan kurepe tinanging kalamun ginigit padha rasane senajan kang sajuga priya sawiji putri kalamun manunggal ing penggalih ngerbagenya lelunggan samudaning bebrayan agung sungkem dhateng ingkang raga mratandani Nimas Ayu satunggaling wanita kang solehah dhateng kang garwa solehah dhateng para pemunden panggula wentah saking panjenenganipun Bapak Muhyidi lan Ibu Nuryati bilarung swaraning ketawang laras moyo mandhap saking pasangan Giyomarepoki kanangan Antiga cinaketing bokor kencana tinapaking padha tigan pecah saknalika piar ketawis petak kalawan kuning mratandani wiji dadi kang sejati bakal tumbuh kang sejati karindan saking Hyang Widi mila daya-daya pinanganten putri laju jengku sungkem dhateng ingkang raga Purwaning sungkem gyamiji saparane kang raka kanthi pralampita hangi cali sukerta mugi manggih raharja. Nimas Ayu Lina miji kang garwa mboten sakniki mawon. Awit ibu panjenengan menika Ibu Nuryati tasih sok mijiki saparane kang garwa. Nika tulodo panjenengan. Nggih, matur suwun. Mas Yogi malah ndredeg miji kang garwa. Ngewel. Biasane wong Jawa niku nek ndredeg ngewel.
Awit Mas Prayogi niki nggih satunggaling priagung ingkang solih panggula wentah saking panjenenganipun Bapak Sukirman Ibu Zulaiha. Warna dicara wijan katondo ingkang garwa menggah kawijilan pangandika yayi pun garwane Kakang wong ayu Yayi. Kula Kang Mas. Yayi taturi jumeneng Yayi Jajar sumanding karo pun Kakang inggih Kang Mas. Jajar sumanding arsa den sini ngemban sindur dening Kang Rama dalah Ibu. Titiwan menika panjenenganipun Bapak Muhyidi pun pari kedah kiat gendong putra kalih dados kiat kedah gendong mboten kiat kedah gendong menika tesih kiat gadharaken Ibu Nuryati tangkatan klupen hamos basmalah nyuwun dhateng Kang Maha Kawasa. Jagat sumilak ala sumingkir teguh rahayu slamet awit saking kersaning Kang Maha Kawasa. Ana tengara jumlegur hanya rengin napaking padha raja sadina rada sadalu. Wujuding tengara ing kono dadi pratandha tumurun ing Sang Hyang Dewaning kabagyan. Mula sakala manjing ing atuh sabda pandhita ratu. Sabda pangandikan Brahmana Raja Ratu pangandikaning Brahmana Raja Ratu tan kena wula-wali. Pindhane Kresna kang tumatas ing Gancang Seta bagus yogi bebrayan sepisan kanggo saklawase duduke dalan sing bener dalan munggo ing agama nerunggan agama Islam. Wit blorong niki nggen-ngene para Pak Kiai Ibu Nyai Bapak Haji Ibu Hajah gading niku kathah pondok pesantren tegese muda-mudi niki ngemu babakan Islam. Mas Yogi ngemu babakan Islam syarikat toreko hakikat niki nuwun sewu. Kados Mbak Nina nggih ngoten niki satunggaling pondok pesantren santriwati. Kados nek seklothok kalih gading niki pas. Tenggene kula medini nggih mboten saged. Menawi kula pun kathah kafe, hotel, griya singgah. Nuwun sewu. Kakung niku do dadi tukang parkir sing wedok dodolan gendar pecel karo pokis. Ini nggone Gunung Sari. Kula mawon nek teng griya nggih tukang parkir. Tapi senenge teng ngene kula nek tukang parkir Bu, masyaallah. Angger ana jam 3 sore ngono ya, ana pasukan rondo mentel. Paling seneng. Wayu niku. Senenge teng ngene kula ngoten niku. Nek yo tukang saron ora sadorono. Ora usah nek kalah masalah nyuwun sewu apa neh playere ya ora sarono. Nang bengi jam 7 gentosan ana rojages rombongan janda kesepian. Iki nek ngene kula. Prateng sasana warga den pangku pinanganten kalih kapras sinebat bobot timbang. Menggah kawit juling pangandika Ibu Nuryati munandika dhateng ingkang garwa mbok pilih kepareng matur Kang Mas. Iya matur bune kakung kelawan putri awret ingkang pundi Kang Mas. Padha abote bune nganten kakung ya abot, nganten putri ya abot. Awit karone wis dadi yogane dhewe. Pralampitane tan ana mban cindhe mban siladan nek siji tak dukani kabeh, yen siji tak alembono mesti bune tak alembono kabeh. Turgunging panuwun Kang Mas atur panjenengan kados mekaten njebune juru pangrengga busana. Kepareng meratetisaken pinaraing pinanganten kalih sinebat taneman ugi kasebat tanem jero. Kasuwun pendhewen kula Bapak Sukirman Suladi Bu Zulaiha. Parang lenggah wonten ing sasone kang sampun kasedahaken dhateng arsa panjenengan. Dampar kang ringgo adi kapras sebat kampar kencana. Kepareng samutaing gati kanthi mardikaning penggadhe. Niki sae lho Bu nggih. Nika mangke setunggal bokor nika dibeto wangsul mawon nggih. Mangke kula suwunke plastik nggih. Nah, Bu biasane nggih kosokan ya masyaallah nek sing diloro gatel ya ilang gatele. Matur ayo ora iso aja masalah. Nek sing duwe utang biasane ya lek cepet lunas utange. Lah iki kan kagem srana. Poneh kembang ini ke Bu kenging damel serono makin jenengan mundut kembang sing damel pijakan tigang. Wonten kembang mawar nggih mangke dibuntel mori putih ditempelake dhuwur lawang kamar jenengan. Diwacake suratul Fatihah sedina sewengi mangke maling niku mboten purun mlebet. Len maca Fatihah sing banter mawon nek kacar kucuring penanganten.
tali dharma wujuding kacar kucung kang sinebat tripakara motelu ngayomi ngayemi ngancani kagum prawira sejati dados pangayoman pikulaing rumeganging pakaryan pun parikedah asok gunakaya kacukupaning kabutuhaning zahir kelawan batin. Denya kacar kucur tan wonten mriku baring madya pradonga sambabar mugi rahayu ayu-ayu kang pinanggih mugi rahayu jengkar saking dampar ngasta klasa bangka pinaka wadhahing gunakaya sok glogok gotaku guna kahyaku tanpa nono yoyayi cukup-cukupno butuh ngono akeh sok kurang kalawan sithik malah sampai trimo yoyayi kacang kawak, beras kawak, deli kawak, sedaya sarwi kawak, linambaran arto kang sinebat duit doa usaha imam takwa kula pendet takwane tata waduk sopan santun unggah-ungguh wanita dipun paringi gunakaya saking kang raka dipun tampi asta kalih meratandani santun kaniku konaah narima ing panduk wa waura ngersa botanipun tiyang kakung tegese gemi triti nastiti kita sing wonten Bu anunipun sekar kalih toya nah ngoten niku bokore mawon dicangking beto mriki lah nek kurang ling usapke digebyurke mawon nggih lho biasa nek teng Blorong sing tukang ngidel ngono nggih niku mbak ini nggih Bu kalau oh dukun ayo kuwi dukun nganten ning ora dadi lho dhisik ketoke dukune anu dukun sing tok nambani jarang kepang Cito ora dadi menah. Ketoke wingi dukun pijit bayi. Murid kakak kasuwunan berkah pangestu Rama Bala Ibu. Kanjeng Rama Bala Ibu wis dangu ganyo lumban samudaning bebrayan agung. Kula ingkang sowan Bapak Ibu, mbok pilih kepareng nyuwun berkah pangestu. Nyuwun berkah pangestu Rama Ibu nyuwun berkah pangestu. Tak pangestoni ngger anakku cahayu cah bagus tak pangestoni muga-muga anggonmu ngupadi buku wastra paring ana kekek ya welingku marang siramu nduk seneng maca selawat nariyah sedina ping 11 istiqomah wae cawuh rejeki sing ning dhuwur medhun niku ngendikanipun Imam Sanusi nek bar salat maghrib nduk welingku marang siramu yasinan diteruske surat Al-Waqiah wae cawuh rejeki sing ning isor munggah rejeki pengen dicepake salat duha nduk lakonono pengen uripe mulya salat tahajud mung loro bareng-bareng bekti karo garwa ya nduk cahayu anakku cahayu suksese wong lanang dongane wong wadon seneng ndongake wong lanang kula nek wong lanang iki saya akeh bojone mesti saya akeh sing ndongake si jiwa katar ya rasa masalah tinggal mawon jiwa ibu Pak gembol bujono Andrawino saiki mbak sing ngederke banyu durung rampung ampun dimimik nggih Bu gampang ngusapke bathuk mawon nah itu jan paling melaten siji iki karo kembange terus suwun ben golek rezeki gampang suwun dan niku pancen teko ngedel niku tukang ngederke kembang kalih banyu kok nek wis terakhir lak dombe dhewe gembol bujana Andrawina tali rembesing madu dadi tandha syukur dhateng karya jagat bagus yogi tandulan kang garwa kebake rasa asih sirih gumantya Nimas Ayu Linang ndulang kang garwa kebake rasa asih sutresna tegese sisine siang sayek saeka kopno sayek saeka kapti sayek saeka praya ati kalih dados tunggal wani medhai iki awas landhep iki ki tabreke poli disotek mas Sesuk mas, kalau tak tutupane. Ya Allah, Gusti nyengapura. Wunjuk kaya weninging penggalih miwat mening kalbu kanthi nemu. Ayu, ayem, ngayomi. Kasih sasana kembali bujana Andrawina.
Monggo dipun sketsaken Mas Brilian Anang Prayogi dalane Mas Ayulina Aristiani tasih sasana kebun bujana Antara panjurung pamuji para rawuh kakung putih keperangaken dhateng pinanganten kamangsa hawiti luban samudaning bebrayan ing pangangkah Raka Mas Bagus Brilian Anang Prayogi Anggara Mbak Dia Ayulina Aristanti nyandung rahayon bejo basuki kanthi remu. Bu nek tukang foto ampun mau medhaki Bu. Kok nek wong wadon nyawang malah ora ketok. Dipun sketsaken jelas asta tengen nyepeli nyepengi nika cangkir, asta kiwa nyepeli janggut. Mbak le nyekeli janggut sing mantep mawon Mbak Dina. Purna genya bebul bujana Andawina. Boten samangke memberi keparing juru pangrobusana hanyabet duwung kalolos langkung rumijin urih santun arsa sungkem dhateng para pendek. Tasih sasana gambar fotonipun kapuri juru foto pinangka anggitara pangapunten. Mugi rahayu ayu-ayu kang pinanggih. Awit panjenengan Bapak Mustiswani Bu Nuryati dalah Bapak Sukirmani Bu Zulaiha ektos pesa babakan kabudayaan Jawi. Mila tan mokal sedaya ngagem busana jangkep nedya saking Surakarta Hadiningrat. Jengkar saking dampak nganti ingkang garwa lumarep ngabiyantara arsa sungkem dhateng Sangkata. Kandewasan basmalah duwung kacabut juru pangrobusana ta juru pandhita. Jengkar saking gampang nganti ingkang garwa arsa lumarep ngabiyantara sungkem dhateng arsa para pendek. Sigra tumungkul lamari kelakon jeming bantol wedanane pinanganten saripit. Tangkeping asta sumurbah ing jengkukanan sinartan jenenge cipta masuk ing sanubari. Hanya nyandang rumetah ing panastawa. Sungkem kula kunjuk Rama Ibu, sungkem kula kunjuk. Nyadong duka ingkang tanpa pepindhan wiwit alit ngantos dumugining diwasa ndadosaken repoting tiyang sepuh kalih. Kula titiwan menika kula nyuwun berkah pangestu saha nyuwun pangapunten. Mugi-mugi anggen kula lulumban samodaning bebrayan winantun karaharjan. Astu Rama Ibu kula nyuwun berkah pangestu dhateng Kanjeng Rama Dalah Ibu. Tak pangestoni nggih anakku cah bagus tak pangestoni. Kabeh mos dadi jejibahane wong tuwa marang anak. Bing welingku marang silamu nduk cahayu mungguing lading kang landhep. Aja pisan-pisan natone. Mungguing cecala diadya pepadhang aja pisan-pisan mblerengi. Tak dongake muga-muga uripmu urip sing sakinah mawaddah warahmah, urip kang kembang berkah. Gampang anggone ngupadi buku astra kanthi siksa. Awit kanggo samuning ibadah yen ora disimpen yo ngersuk ben didudah. Gawe sangu bareng-bareng munggah kaji nyang Mekah lan nek turah sesuk nggo gawe omah. Yen turah meneh ngger sesuk nggo tuku sawah, yen turah meneh sesuk nggo tuku mobil sing mewah karo sing luwih aku. Sok nggen kuwi jagani laire bocah. Mula temenggah darunane jane sumengkem angusa wadane Rama Dalah Ibu. Kawusa nampi sing Rama Dalah Ibu, kawusa nampi sing Rama Dalah Ibu sakala angles kekles. Kadyani nolosan otot bebalungi angga anggalmu pendha kapuk sapan guratan tanpa ningrat. Uga dateng Kanjeng Rasul birul walidin. Dungane wong tuwa dijabahi jalaran redaning Kang Maha Kawasa. Pinanganten marang para waning dumadi
enget marang Rama kang wis yekti angukir jiwaragane. Enget marang ibu kang wis yekti dadi papan yoga brata tegese garbeni sak lebeting mawa candra dosari. Wong tuwa wadon ngandhut gendhejengan nglairake niku toh nyawa gedhekke paring sandang paring maem nyekolahke tumekeng dewasa. Mula tan mokal senajan nembe kawisuda cinengkaken ngaluhur kapahargya tan katalumpen sungkem dhateng tiyang sepuh kekalih. Awit hanegraken gulu putra ingkang solih dalah solihah. Dedek kepareng minggah wonten ing sasana Pinajang. Suba manggala mangga suba. Awit sungkemenipun pinanganten purna tila kalajengaken panglipur sawetawis dan samangke. Mula mekaten Dedek kepareng minggah wonten ing sasana Pinajang wonten sangajengipun dekorasi. Wis mulai mlayu dijulukke sik. Bu, mukai ceh. Aku njaluk tulung kae wedak ana. Nah, maju. Mau sing iki mau sing telu iki wis diwedaki. Saiki awakmu njaluk diwedaki. Ayo mau ndi? Nah iki wedaki sik. Sing iki wedaki. Ora iso. Ning nek bar wedake ya kudu ana nganune didelesepi raketan 50.000. Matur suwun. Tasih sasana sungkem. Bobrok ra bobrok, Pak. Susu putih mek-mek wong. Mriki 100.000 ora ana apa-apane kok. Bobrok tok Pak susuku. Ki nek tenan ana 50.000. Blas, ana. Ora apa-apa, ora apa-apa semlayu ora apa-apa bukake. Ayo sesare maju. Ora apa-apa. Terima kasih. Liyane. Ki samune tok go 10.000 alah karo tisu. Iki tiru-tiru ngono. Tasih sungkem sekedap sik tasih sasana sungkem. Rasane ra karuan. Asline rasane asin, Pak. Mergone banyune banyu Keringet. Angge niku sing diganu to. Ya para kadang sawetawis dipun kenalake. Cik, kon perkenalan iki. Ya perkenalan. Tak kenal maka tak sayang. Juluk waktu 10 menit wae rasa. Oh, ngoten. Nuwun sewu mau didahar apa dereng? Waduh, tenang. Tenang mawon wis to tenang nggih. Tak kenal maka tak sayang, disayang totok ora dikei dhuwit kok dugang kok. Apa? Galak-galak. Oh, galak men. Iki sing telu iki wis Surawati wae kalengno. Awakmu. Asli, Pak. Gaya bisa pun monggo bebasnya 3 2 1. Iya, monggo suwun.
Mas. Sidene bocah iki sidene. Butane sih cilik. Mas yuk. Mas tu ngomong sing sekali kau nolak tuh. Nonamit masang kalimat tadi sinapun lagune gawang kawang tomat kina penoleh ing sandi boro amin ya robbal alamin.